tenggahan. Al-Fatihah untuk mulai masyaallah. Ar-Rahmanir-Rahim Maliki yaumiddin ya kan hamdu. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim nang Quraibin. Dan riwayatake saking Sayyidina Quraib. Ngan Quraibin dan riwayatake saking Sayyidina Quraib apa sa'altu. Sa'altu takon sapa ingsun Umma Salamata. Ing Sayyidah Ummu Salamah. Sa'altu takon sapa ingsun Umma Salamata ing Sayyidah Ummu Salamah. Anir rok ngataini saking rong rokangat. Ummu Salamah garwane Kanjeng Nabi. Anir rok ngataini saking rong rokangat ba'dal asri ing dalem sause ngasar. Anir rok ngataini saking rong rokangat ba'dal asri ing dalem sause ngasar faqalat. Nuli dawuh sapa Ummu Salamata Sayyidah Ummu Salamah. Faqalat nuli dawuh sapa Ummu Salamata Sayyidah Ummu Salamah dawuh ing lafadz sami'tun nabiyya. Sami'tu ngrungu sapa ingsun. Sami'tu ngrungu sapa ingsun an-nabiyya ingkang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yanha kale nyegah sapa Kanjeng Nabi. Yanha kale nyegah sapa Kanjeng Nabi ngan huma saking rok ngataini. Yanha kale nyegah sapa Kanjeng Nabi ngan huma saking rok ngataini. Summa ra'aituhu nuli ningali sapa ingsun ing Kanjeng Nabi. Summa ra'aituhu nuli ningali sapa ingsun ing Kanjeng Nabi yusallihima. Hale nglakoni salat sapa Kanjeng Nabi ing rok ngataini. Yusallihima hale nglakoni salat sapa Kanjeng Nabi ing rok ngataini. Hayna sholat ing dalem nalikane salat sapa Kanjeng Nabi. Hayna sholat ing dalem nalikane salat sapa Kanjeng Nabi al-asra ing salat asar. Al-asra ing salat asar. Summa dakhala nuli mlebet sapa Kanjeng Nabi. Summa dakhala nuli mlebet sapa Kanjeng Nabi. Summa dakhala nuli mlebet sapa Kanjeng Nabi wa indi hale iku tetep ing dalem sanding ingsun. Wa indi hale iku tetep ing dalem sanding ingsun niswatun utawi pira-pira wong wadon. Wa inti hal iku tetep ing dalem sanding ingsun niswatun utawi pira-pira wong wadon min Bani Haramin. Kang tetep setengah saking Bani Haram. Min Bani Haramin kang tetep setengah saking Bani Haram. Min Bani Haramin kang tetep setengah saking Bani Haram minal angsori saking golongane wong Angsor. Minal angsori saking golongane wong Angsor. Fa arsaltu nuli ngutus sapa ingsun. Fa arsaltu nuli ngutus sapa ingsun ilaihi maring Kanjeng Nabi. Parsaltu nuli ngutus sapa ingsun ilahi maring Kanjeng Nabi al-jariyata ing wadon enom. Al-jariyata ing wadon enom. Fakultu nuli ngucap sapa ingsun. Fakultu nuli ngucap sapa ingsun kumi ngadeka sira kabeh. Fakultu nuli ngucap sapa ingsun kumi ngadeka sira wadon kabeh. Kumi ngadeka sira wadon. Kumi ngadeka sira wadon bijambihi ing dalem sandinge Kanjeng Nabi. Kumi ngadeka sira wadon bijambihi ing dalem sandinge Kanjeng Nabi. Fakuli nuli ngucap sira wadon. Fakuli nuli ngucap sira wadon lagu maring Kanjeng Nabi. Fakuli nuli ngucap sira wadon lagu maring Kanjeng Nabi. Ngucap ing lafadz taqulu laka. Taqulu dawuh. Taqulu dawuh laka maring tuan. Taqulu dawuh laka maring tuan sapa Ummu Salamah Sayyidah Ummu Salamah. Dawuh ing lafadz ya Rasulullah itu utusane Allah. Ya Rasulullah itu utusane Allah sami tuka ngrungu sapa ingsun ing tuan. Sami tukang ngrungu sapa ingsun ing tuan tanha kali nyegah sapa tuan. Sami tukang ngrungu sapa ingsun ing tuan tanha kali nyegah sapa tuan. Ngan hatainir rok ngataini saking ikilah rokangat loro. Ngan hatainir rok ngataini saking ikilah rokangat loro. Wa ara kalan ningali sapa ingsun ing tuan. Wa ara kalan ningali sapa ingsun ing tuan tusallihima kale salat sapa tuwan ing rok ngataini. Tusallihima hale salat sapa tuwan ing rok ngataini. Fa in asyara mongko lamun isyarah sapa Kanjeng Nabi. Fa in asyara mongko lamun isyarah sapa Kanjeng Nabi biatihi kelawan astane Kanjeng Nabi. Fa in asyara mongko lamun isyarah sapa Kanjeng Nabi biatihi kelawan astane Kanjeng Nabi. Fastakhiri mongko mundura sira wadon. Fastakhiri mongko mundura sira wadon. Anhu saking Kanjeng Nabi. Anhu saking Kanjeng Nabi. Fafangalat nuli agawe sapa aljariyatu mengkono wadon enom.
Fa'alat nuli agawe sapa al jariyatu mengkono wadon enom. Fa'asyara nuli isyarah sapa Kanjeng Nabi. Fa'asyara nuli isyarah sapa Kanjeng Nabi biati kelawan astane Kanjeng Nabi. Fa'asyara nuli isyarah sapa Kanjeng Nabi biati kelawan astane Kanjeng Nabi. Fastakharat nuli mundur sapa jariyah. Fastakharat nuli mundur sapa jariyah. Fastakharat nuli mundur sapa jariyah. Anhu saking Kanjeng Nabi. Anhu saking Kanjeng Nabi. Falamang sorofa mongko ing dalem semangsane budalan sapa Kanjeng Nabi bubaran ya. Falamang sorofa mongko ing dalem semangsane bubaran sapa Kanjeng Nabi. Falamang sorofa mongko ing dalem semangsane bubaran sapa Kanjeng Nabi. Qala mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi. Qala dawuh sapa Kanjeng Nabi dawuh ing lafat ya benata Abi Umayyah. Ya benata Abi Umayyah he anak wadone Abi Umayyah. Ya bena Abi Umayyah he anak wadone Abi Umayyah. Sa'alti takon sapa sira wadon. Sa'alti takon sapa sira wadon. Sa'alti takon sapa sira wadon. Nganir rakaat ini saking rong rakaat. Sa'alti takon sapa sira wadon nganir rakaat ini saking rong rakaat. Nganir rakaat ini saking rong rakaat. Allataini rupane ikilah rakaat ini. Allataini rupane ikilah rakaat ini badal ngasri kang tetep ing dalem sause salat ngasar. Badal ngasri kang tetep ing dalem sause salat ngasar. Wa innahu lan sak temene kelakuan iku atani teko ing ingsun. Wa innahu lan sak temene kelakuan iku atani teko ing ingsun sapa nasun pira-pira menungso. Sapa nasun pira-pira menungso min Abdul Qaisi saking kabilah Abdul Qais. Min Abdul Qaisi saking kabilah Abdul Qais. Min Abdul Qaisi saking kabilah Abdul Qais. Fasaghaluni nuli nungkulake sapa nas ing ingsun. Fasaghaluni nuli nungkulake sapa nas ing ingsun anir rakaataini saking rong rakaat. Fasaghaluni nuli nungkulake sapa nas ing ingsun anir rakaataini saking rong rakaat. Anir rakaataini saking rong rakaat. Allataini rupane rakaataini ba'da zuhri kang tetep ing dalem sause zuhur. Ba'da zuhri kang tetep ing dalem sause zuhur. Fahuma mongko utawi rakaataini iku hataini. Fahuma mongko utawi rakaataini iku hataini. Mengkono ikilah nggih iku hatani. Ikilah rong rakaat, iku hatani ikilah rong rakaat. Fahuma mongko utawi rakaataini iku hatani ikilah rong rakaat. Hadis iki suatu saat sing jenenge Sayyidina Quraib iku tangket neng Sayyidah Ummu Salamah. Ummu Salamah iku garwane Kanjeng Nabi, tangkut neng Sayyidah Ummu Salamah. Kok Kanjeng Nabi iku ketinggalan nate atau mriku mantun ngasar, padahal kan setelah ngasar iku kan ndak boleh salat to nggih. Mas setelah ngasar kok Kanjeng Nabi malah salat. Iku takok neng Sayyidah Ummu Salamah. Lah mantun Sayyidah Ummu Salamah jawab, "Oh iya, aku ancen nate kok." Takok ngono kuwi ning Kanjeng Nabi. Lah ternyata sing intine napa? Sing intine bar ngasar niku juga boleh salat, tapi digunakan untuk sholat-sholat yang ada sebab-sebabnya. Misal kayak sholat qadha. Jadi kan ada waktu-waktu yang dilarang untuk sholat setiap hari itu kan ada. Setelah ba'da subuh itu dilarang sampai terbitnya matahari. Terus kemudian ketika waktu istiwa, ketika selain hari Jumat. Kemudian setelah ngasar, itu kan dilarang sholat. Sholat apapun makanya ba'da ngasar kan tidak ada. Cuman di waktu-waktu terlarang tersebut seseorang niku boleh sholat, tapi sholatnya atas nama sholat karena ada sebab. Nah, itu. Ya, sebabnya pun harus sebab yang sebab yang mutaqaddim ataupun muqarrim. Nah, untuk sebab mutaakhir mboten parang. Iku contoh sholat sing ana sebabnya apa? Yaiku semisal sholat qadha. Niku parang dilakoni bar subuh utawa bar ngasar boleh-boleh mawon. Sholat qadha bar ngasar oleh. Sholat qadha utawa temriku sholat gerhana bareng asar ya oleh karena ada sebabnya mutaqaddim. Terus sholat ya sholat sing sebabnya. Sholat tahiyatul masjid setelah ngasar juga boleh karena ada sebabnya, karena masuk masjid maka seseorang disunahkan untuk sholat. Jadi sholat-sholat yang dilakukan setelah ngasar ataupun setelah subuh pada waktu terlarang itu boleh dilakukan, tapi dengan syarat ada sebabnya. Ada sebabnya. Nah, saya sampai kedek nih. Tawong. Jadi karena ada sebabnya.
Nek pamane salat-salat teng mriku ndak ada sebabe, semisal pamane salat hajat setelah ngasar, mboten pareng. Terus salat apa maneh sing gak ono sebabe, salat taubat bareng ngasar mboten pareng. Tapi untuk salat-salat koyo qada niku boleh walaupun dilakukan setelah ngasar. Oleh semisal wong qadaane kuwatah mantun-mantun dilakoni bareng ngasar niku pareng-pareng mawon. Pun. Nah, iku nggih. Terus iku sangka hadis iki juga menerangkan bahwa napa? Bahwa teng mriku Kanjeng Nabi iku konteksnya ketika teng mriku waswayah duhur, beliau iku ana tamu dijak ngobrol perkara penting karo sing jenenge Qabilah Abdil Qais. Mantun wonten Kanjeng Nabi iku gak sempat nglakoni salat ba'diyah duhur. Gak sempat nglakoni salat ba'diyah duhur, akhir-akhir diqodoi setelah ngasar. Berarti sangka hadis niki juga banyak hukum-hukum. Pertama, bahwa sholat-sholat yang ada sebabnya niku boleh dilakukan setelah walaupun di waktu-waktu terlarang. Hukum pertama nggih. Hukum kedua yaiku apa? Sholat sunnah niku boleh diqodoi. Sholat sunnah oleh diqodoi. Semisal pamane teng mriku sampean biasane sholat duha, terus kemudian mergo keturun gak sholat duha terus bengi diqodoi utawa mengke bar zuhur diqodoi. Ataupun biasanya pamane sholat mriku sholat tahajud, biasanya sholat tahajud manten wonten jelalah keturun iku mangke sholat tahajud kan waktunya kan harus malam hari dong ya, dikodoi ketika pagi hari ataupun siang hari ibu boleh. Jadi sholat sunnah itu juga oleh dikodoi, ora kudu sholat fardhu tok. Iku teng mriku makane ya iku mana ada kok temu semisal gak tarweh barang dikodoi pareng-pareng mawon. Dina iki mergo suwibuk ora tarweh, manten-manten dikodoi besoknya niku Pak pareng. Atau dikodoi sok ben ku sok Syawal pareng. Lah dikodoi. Dikodoi salat sunah niku Pak pareng. Nah niku hukumnya niku ngoten niku. Nah fidaan niku ya juga oleh dikodoi juga oleh. Fidaan, bae fidaan ya fidaan. Karena apa? Kalau wis kandha bola-bali, fidaan niku awake dhewe nyenengno wong sing pesen fidaan sing pertama. Nomor dua nih masalah fidaan iku tentang bagaimana kita iku napa ndongakne wong sing neng mati. Kalau wis tahu kandha bola-bali, ketika seseorang itu sering mendoakan orang yang mati, maka ketika kita nanti mati niku kita datang di alam barzah niku disambut orang-orang yang pernah kita doakan zaman awake dhewe urip. Ketika ada disambut wong akeh ketika ning alam barzah, berarti otomatis iku malaikat langsung wah iki ketoke wong mulya iku. Kok sing nyambut akeh. Nah niku. Nah, jika tidak ada mundur, waya fidaan. Jika tanpa mundur, nah, pamane ana mundur ya gak masalah. Dan niku ngoten. Kok mundur? Wis ngaji kok. Wis ngaji ning kono diterangno bahwa napa? Wong iku ketika sholat mantan-mantan tidak pindah dari tempat sholatnya, maka malaikat mendoakan sampai dia nyingket sangka tempat sholatnya, malah dia mundur. Iku hadisnya lagi diterangno dek beneko. Banter-banteran ya ono hadisnya. Sahih pisan ya kan. Oke, kurang apa? Iku bae nandakno ilmu ade iki manfaat apa durung kan ngoten to nggih. Padahal sakit ngaji. Lagi ngaji lagi birang dino. Apa mana ilmu sing 2 tahun kemarin, 3 tahun kemarin ya wallahu a'lam. Ya to nggih. Oke. Sing dawuh Kanjeng Nabi dek iku tentang zikiran banter iku ngene. Zikiran iku ngene. Ning kono iku wong bar salat manten-manten tidak pindah dari tempat salatnya, maka malaikat mendoakan orang tersebut Allahumma firlahu warhamhu, Allahumma firlahu warhamhu, terus sampai wong iku mingket sangka panggonan salate. Lah penak napa mboten? Penak. Ade apa wis ngrasa ketika teng mriku ade njaluk istighfar, njaluk ngapuran Gusti Allah mesti sepuro. Apa ya mesti? Durung. Tapi nek sing njalukne sepuro malaikat, insyaallah 99% di sepuro. Mergo malaikat iku ora duwe dosa blas. Itu nek sing njaluk sepuro ade dhewe, utawa tanggane ade dhewe, dongakne aku ya sepurakno aku. Lha tanggane ade dhewe duwe dosa. Tapi nek sing ndongakno malaikat wis jelas. Dan iku hadisnya sahih. Ketika kita tidak percaya, berarti otomatis langsung mlebu bab salam taufik bab awal itu. Nah itu di situ. Jadi ilmu manfaat itu piye, ilmu yang di situ kita setiap hari dengan adanya ilmu itu nambah apike dhewe. Mundak cedhek ning Gusti Allah itu ilmu manfaat. Sing iso ngeterno awake dhewe dadi mundak apik, iku ilmu manfaat. Berarti ilmu manfaat.
Ilmu manfaat iki gak kudu teng mriku niku wong mulang, gak kudu. Iku ya manfaat. Tapi yang pertama adalah manfaat dalam atau pada dirinya sendiri. Iku ilmu manfaat itu mriku. Nah, iku makanya ya pentingnya ngaji ndek kono. Iki hadisnya hadis sahih kabeh. Hadis sahih kabeh dadi semisal kok koyo zuhur, ba'diyah zuhur teng mriku gak nglakoni dikodhok engko ngasar boleh. Gak nglakoni qobliyah subuh 2 rakaat dikodhok mungkin bar subuh boleh. Nah, iku. Nah, niku teng mriku. Iku hadis iku. Hadis iki sahih. Anil Barra ibni Azib dan riwayatake saking Sayyidina Barra bin Azib kala dawuh sapa Sayyidina Barra bin Azib. Dawuh ing lafat amarona nabiyyu. Amarona perintah ing kita. Amarona perintah ing kita sapa an-nabiyyu Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Perintah bisa pengin kelawan perkara pitu. Bisa pengin kelawan perkara pitu. Bisa pengin kelawan perkara pitu. Wa nahana lan nyegah sapa Kanjeng Nabi ing kita. Wa nahana lan nyegah sapa Kanjeng Nabi ing kita ngan sabain saking perkara pitu. Ngan sabain saking perkara pitu. Dadi Kanjeng Nabi iku ndhawuhi dhewe iku ana perkara pitu sing kudu dilakoni, ana perkara pitu sing dicegah aja dilakoni. Rupane amarona perintah sapa Kanjeng Nabi ing kita. Rupane amarona perintah sapa Kanjeng Nabi ing kita bitiba'il janaizi kelawan ngiring pira-pira jenazah. Amarona perintah ing kita bitiba'il janaizi kelawan ngiring pira-pira jenazah. Ganjaran gede ngiring jenazah. Wa'ya datil maridi lan nyambangi pira wong loro. Wa'ya datil maridi lan nyambangi wong loro. Enak wong loro diendangi. Wa ijabati da'i lan nyembadani wong kang ngundang. Wa ijabati da'i lan nyembadani wong kang ngundang. Nang kono napa? Nyembadani wong ngundang utawa nek diundang teko. Nek diundang teko. Tapi hukum-hukum walimah itu walimah niku ada banyak. Ada walimatul urus. Walimatul ngurus itu walimah mantenan, ada walimatul khitan, ada walimatul tasmiyah. Ada walimatul tasmiyah biasanya apa? Ketika penamaan jeneng ikut bayi, ono walimatul akikoh itu. Lah sing wajib, undangan yang wajib didatangi adalah ketika walimatul ngurus. Untuk yai lainnya itu hukumnya sunnah. Semisal adewe anak diundang akikohan, anak sing ngundang akikohan awake dhewe. Dan iku ade semua gak teko niku gak masalah, ora dosa. Ana wong undang fidaan awake dhewe ora teko, ora dosa. Ana wong undang tahlilan ning awake dhewe ora teko, ora dosa. Paling dirasani ngono. Ora gelem teko. Lah niku nggih. Tapi nek untuk walimatul ngurus niku hukumnya wajib. Mendatangi walimatul ngurus niku hukumnya wajib. Tapi ketika di walimatul ngurus tersebut tidak ada kemungkaran. Contohnya kemungkaran apa? Undang elektron, dangdutan. Karena di situ ada alat-alat yang diharamkan untuk digunakan. Ini kok kita mendatangi, gak mendatangi, berarti hukumnya wis gak jadi wajib meneh. Ketika ada mendatangi hukumnya sunnah, ora teko ya ora masalah. Iku nek untuk walimah-walimah yang di situ napa? Semisal enek orjenane, enek dangdutane, enek wong wedok sing buka aurat. Niku gak teko gak masalah. Biasanya kan rata-rata saiki ngoten nggih, makane dadi santri yo ning kono wis hadroh ngono ae wis rasa aneh-aneh teng mriku napa? Orjenan barang ndak usah. Pamane pengen orjenan ya kon berukutan kabeh tapi temriku napa dipisah lawan jenis. Tapi orjenane sing diwaca selawat, kan Mas. Rata-rata kan buka-bukaan ta nggih. Lah iku ya ade teko gak masalah. Bahkan yang kita bajuri sampai diterangno. Insyaallah ning kita bajuri juz 2 insyaallah ya. Yang kita bajuri bahkan sampai diterangno ketika temriku ada undangan walimah, walimatul urus. Temriku bercampur antara lawan jenis, tidak ada satir, itu tidak wajib didatangi. Jadi misalnya ono lawan jenis gak dipisah, wis angger ngoten mawon. Walaupun tidak ada orjenan, walaupun gak ono dangdutan, itu gak wajib didatangi. Oke. Pokoknya kono ono kemungkaran, barang perkara haram itu gak wajib ditekani. Jadi hukumnya malih dadi sunnah ora dadi wajib. Niku walimatul ngurus. Lah saiki rata-rata walimatul ngurus iki ngono kae nggih. Ngono kae. Sing murni pure cuma adrawan tok ngoten niku jarang. Jarang rata-rata wis ngundang elektron utawa temriku apa orjen utawa apa. Engko sing nyanyi wedok. Engko terus ana saweran-saweran barang. Nah, niku. Ijabati da'i nyembadani utawa nekani undangan. Wa nasril madlumi lan nulungi wong kang den dolimi. Wa nasril madlumi lan nulungi wong kang den dolimi.
Ana wong didolimi, ana wong mriku dianiaya, ana wong dimusuhi utawa wis pokok didolimi nggih, adhewe nulungi, ditulungi. Tapi nang hadis liya lafate Allah unsur akhaka dzaliman au madluman. Nang riwayat hadis liya dingendikakno, "He manungsa umatku, ning kono tulungono wong sing dolimi lan wong sing didolimi." Nek sing mriki kan mriku sing didolimi tok. Nang riwayat lain mriku tulungono wong sing dolimi lan wong sing didolimi. Mantun-mantun sahabat takon, "Lho, Kanjeng Nabi, nek pamane tiyang ingkang didolimi niku ditulung kan pantes. Tapi pripun carane nulungi wong sing dolimi padahal dia dolim?" Carane nulungi wong sing dolim ya iku napa? Dengan cara menghentikan kedoliman tersebut. Nah, ngendek nah. Makanya nek hadis-hadis liya ning kitab tafsir Al-Qurtubi dingendikakno, di suatu daerah jika ada orang dolim, kemudian orang lain tidak menghentikan kedoliman tersebut dengan cara apapun, entah dengan cara doa atau apapun, maka Allah akan menimpakan azab kepada lingkungan atau desa tersebut. Hadis-hadis dia dingendikakno nang tafsir Munir Barang yaiku apa? Satu orang di sebuah daerah niku menolong 100 orang di lingkungannya. 100 wong. Makanya koyo desa Medion mriki maten kene gak diazab karo Gusti Allah. Ya mergo apa? Mergo ning kono ana wong siji semisal atau wong beberapa orang sing memang temriku saleh. Sik mikirne umat. Ada beberapa orang ngoten. Pemene ning kono enek waline wis jelas. Ning kono insyaallah ora patek diazab karo Gusti Allah. Ane anak wong didolim iku ditulungi. Wa ibrozil qasami lan bagusake sumpah. Wa ibroril qasami lan bagusake sumpah. Bagusake sumpah nggih, bagusi sumpah. Dalam artian ketika adewe sumpah iku ya kudu jenenge sumpah ya kudu dilakoni. Waradis salami lan jawab salam, waradis salami jawab salam. Jawab salam niku hukumnya wajib, terus mengucapkan salam hukumnya sunnah. Tapi semisal pamane kula assalamualaikum neng sampean kabeh iku nanti yang wajib cuma satu orang, yang lainnya hukumnya nanti sunnah. Mereka jawab salam hukumnya fardu kifayah. Terus saya eling-eling iku mumpung nyedeki riyaya. Mungkin biasanya ketika sampean titip salam neng dulure utawa apa, tapi nek lawan jenis tetep ndak boleh. Niku cara mengucapkan salam adalah pripun? Kang, aku titip salam kanggo si Iko Markona, pamane padha wedoke nggih. Aku titip salam kanggo Markona. Assalamualaikum. Lah mungkin disampaikan aja nggur aku titip salam tok, ya. Ngoten kok gak, tapi carane napa? Assalamualaikum. Aku titip salam kanggo bulik ya. Assalamualaikum. Oh iya engko tak sampaikno. Niku carane ngoten. Aja kok mriku aku titip salam kanggo bulik ya. Engko nek petuk. Aja ngoten tok. Nah ini mengke yang dititipi salam tidak wajib menyampaikan. Di samping memang napa? Iku bukan terhitung napa? Titip salam. Jenenge titip salam itu ngoten. Aku Dek ya, engko aku titip salam yang bulik. Assalamualaikum. Kemudian bulik apa sing dititipi iki mau adik-adik nyampekno neng ibuke. Bu, pikantuk salam saking si A. Assalamualaikum. Ibuke jawabnya pripun? Alaika wa alaihis salam. Itu caranya ono cara salam muka angger ngoten. Aku titip salam yo. Iya tak sampekno kowe oleh salam kok kae. Oh iya ngono tok itu sapa? Lah niku carane ngoten. Waratis salami lan jawab salam. Wa tasmitil atisi lan ndongaake wong kang wahing. Wa tasmitil atisi lan ndongaake wong kang wahing. Wa tasmitil atisi lan ndongaake wong kang wahing. Kanjeng Nabi juga ngongkon adewe ku ndongakne wong wahing. Ndongakne wong wahing. Ya niku wong wahing nggih. Atis. Wa nahana lan nyegah sapa Kanjeng Nabi ing kita. Wa nahana lan nyegah sapa Kanjeng Nabi ing kita ngan aniyatil fittati saking pira-pira wadah saking emas. An aniyatil fittati saking pira-pira wadah saking emas. Wal mayasiri lan pira-pira ya Allah. Wal mayasiri lan pira-pira abah-abahan unta. Wal mayasiri lan pira-pira abah-abahan unta saking emas. Wal mayasiri lan pira-pira abah-abahan unta saking emas. Wal mayasiri lan pira-pira abah-abahan unta saking emas. Abah-abahan niku apa? Abah-abahan niku biasanya disebut cara bahasa Indonesia apa? Pelana gitu. Pelana kuda ini tutupe to nggih. Anak tutupe iku. Tapi kan unta barang mungkin kan ada tutupe. Biasanya di nggih lungguh iku lho. Iku jenenge pelana. Iku nek dari emas mboten barang. Wa khatami dzabi lan ali-ali saking emas.
Wa khatami dzabilan ali-ali saking emas. Ali-ali dari emas juga tidak boleh. Nek ali-ali kauka barang niku boleh nggih. Kecuali nek wanita niku mungkin ali-ali emas pareng, tapi nek wong lanang mboten pareng. Karena nopo pernah kula kandakno laki-laki niku tidak cocok dengan yang namanya emas. Laki-laki itu gak cocok dengan yang namanya emas, nek cawe itu cocok. Mergo di kandungan emas itu ada zat-zat yang menurutku agak berbahaya di aliran darahnya manusia. Ono sing zat-zat sing berbahaya sing temriku napa mengke sakit ngefek neng aliran darah manusia. Nah, tapi nek untuk perempuan temriku nanti kan ada 1 bulan sekali temriku napa pembersihan. Ngetap lah. 1 bulan sekali kan untuk wanita kan enek tap-tapan, enek ngetap. Nah, niku makanya mengeluarkan darah kotor dan niku salah siji apa efek dari emas. Efek sangka emas sing digawe. Itu nek wong lanang gak ono. Wong lanang kan mboten enten tapi ngetap getih kan ndak ada. Makanya temriku yo ndak boleh nek untuk laki-laki pakai emas. Tapi nek pamane wong lanang nganggo ali-ali lintune emas misal perak ya monggo. Iku nganggo ali-ali perak hukume sunnah ketika ditaruh di kelingking. Jadi nganggo ali-ali iku sing hukume sunnah ditaruh ning jari kelingking. Sing sebelah kanan niku sunnah hukumnya. Apalagi mungkin ali-ali sing embane berupa perak. Niku sunnah. Tengen kok neng kene utawa neng jempolan wangger mriki. Makanya sampai ngerti kok Habib Umar utawa Habib Sopo biasanya kan damel mriki. Iku memang sunnah gawe ali-ali sebelah mriki. Nggo ali-ali. Wal hariri lan sutra. Wal hariri lan sutra. Wal hariri lan sutra wa dibaji lan sutra kasar. Wal hariri lan sutra wa dibaji lan sutra kasar. Wa dibaji lan sutra kasar. Wal qasini lan jarik lurik-lurik saking tanah Syam. Wal qasini lan jarik lurik-lurik saking tanah Syam. Wal qasini lan jarik lurik-lurik saking tanah Syam. Lan jarik lurik-lurik saking tanah Syam. Wal istabraqi lan sutra kandel. Wal istabraqi lan sutra kandel. Pokok intinya napa bagi laki-laki memakai sutra niku hukumnya haram, tapi bagi perempuan boleh. Parang mawon. Makanya kok sarung-sarung BHS barang niku yo, iku aman niku. Untuk sutranya ndak lebih banyak daripada kain biasanya. Nah, jadi semisal kalau kelambi temriku napa nek sutra luwih akeh daripada kain biasanya, niku hukumnya haram. Apalagi murni sutra. Niku bagi laki-laki, tapi nek bagi perempuan ketika pakai sutra, jilbab sutra barang niku boleh-boleh saja. Parang-parang mawon. Bukan haram. Ya mungkin yang Fathul Qorib ada ya bahasanya. Ani bin Abbasin dan riwayatake saking Sayyidina Ibnu Abbas. Ani bin Abbasin dan riwayatake saking Sayyidina Ibnu Abbas apa anna Abu Bakrin sak temene Sayyidina Abu Bakar. Apa anna Abu Bakrin sak temene Sayyidina Abu Bakar iku kharaja miyas sapa Abu Bakar. Iku kharaja miyas sapa Abu Bakar wa dzalika utawi mengkono-mengkono kharaja. Wadzalika utai mengkono-mengkono kharaja iku ba'da wafati Rasulillah. Ing dalem sause sedone utusane Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa Umaru hale utawi Sayyidina Umar. Wa Umaru hale utawi Sayyidina Umar. Wa Umaru hale utawi Sayyidina Umar. Iku sing hadis dhuwur iku pokok sing tentang berbuat baik. Niku intinya berbuat baik sing hubungannya kalian sesama manusia nggih rata-rata ittiba'i janais ngiyadatil marid iku sing urusannya kan orang soleh niku ada dua nggih. Wong soleh iku ana loro, siji soleh ritual, dua soleh sosial. Soleh ritual iku apa? Soleh ritual iku ketika dia hubungannya dengan Allah baik, iku soleh ritual. Ada lagi mungkin soleh sosial ketika hubungan sesama manusia niku juga baik. Nah, niku sing dhuwur iku hadis iku tentang sing hubungannya kalian sesama manusia. Kayak nyambangi wong loro bareng kalian sesama manusia. Nah, oke. Pemane mungkin pas wayah riyo ya ngoten niku, pas wayah riyo. Wang Umaru hale utai Sayyidina Umar iku yukallimu. Wang Umaru hale utai Sayyidina Umar iku yukallimu dawi sapa Sayyidina Umar. Wang Umaru hale utai Sayyidina Umar iku yukallimu dawi sapa Sayyidina Umar annasa ing pira-pira menungso. Annasa ing pira-pira menungso. Pakola nuli dawuh sapa Abu Bakar.
Faqala nuli dawuh sapa Abu Bakar dawuh ing lafat ijlis. Ijlis lungguh sapa sira? Ijlis lungguh sapa sira fa'aba nuli emoh sapa Umar. Fa'aba nuli emoh sapa Umar fatasyahada nuli maca tasyahud tasyahud maca syahadat fatasyahada nuli maca syahadat sapa Abu Bakrin Sayyidina Abu Bakar. Fatasyahada nuli maca syahadat sapa Abu Bakrin Sayyidina Abu Bakar. Qala dawuh sapa pamala nuli condong ilaihi maring pamala nuli condong ilaihi maring Abu Bakar sapa annasu pira-pira menungso. Pamala nuli condong ilaihi maring Abu Bakar sapa annasu pira-pira menungso. Wataraku lan ninggal sapa nas Umar ing Sayyidina Umar. Faqala nuli dawuh sapa Sayyidina Abu Bakar. Faqala nuli dawuh sapa Sayyidina Abu Bakar dawuh ing lafat amma ba'du. Amma ba'du anapun ing dalem sause ikilah tasyahud. Tasyahada niku nggih. Amma ba'du anapun ing dalem sause ikilah tasyahada. Faman mongko utahe sapane wong iku kana ana sapa man. Faman mongko utahe sapane wong iku kana ana sapa man mingkum hale tetep saking sira kabeh. Mingkum hale tetep saking sira kabeh iku ya'budu nyembah sapa man. Iku ya'budu nyembah sapa man Muhammadan ing Nabi Muhammad. Fa inna Muhammadan mongko sak temene Nabi Muhammad iku kot mata teman-teman sedo sapa Nabi Muhammad. Waman utai sapane wong iku kana ana sapa man. Waman utai sapane wong iku kana ana sapa man iku ya'budu nyembah sapa man Allah ing Gusti Allah. Allah ing Gusti Allah fa innallaha mongko sak temene Allah. Fa innallaha mongko sak temene Allah iku hayyun dat kang sugeng. Iku hayyun dat kang sugeng la yamutu ora bakal mati sapa Allah. Iku hayyun dat kang sugeng la yamutu ora bakal mati sapa Allah. Qala dawuh sapa Allah azza wa jalla. Dawuh ing lafat wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Afa immata aw qutilan qalabtum ala aqabikum. Wa may yanqalib ala aqibaihi fala yadurra syai'a wa sayajzillahu syakirin. Wa ma Muhammadun utawi ora ana utawi Muhammad. Wa ma Muhammadun ora ana utawi Muhammad iku illa rasulun kejaba utusan. Iku illa rasulun kejaba utusan qad khalat. Teman-teman sedo. Qad khalat, teman-teman sedo. Min qablihi saking sadurunge Muhammad utawa rasul ya kena. Min qablihi saking sadurunge Muhammad sapa ar-rusulu pira-pira utusan. Sapa ar-rusulu pira-pira utusan. Sapa ar-rusulu pira-pira utusan ila syakirina tumeka ayat asyakirin. Ila asyakirina tumeka ayat asyakirin. Nah iku nggih iki surat apa itu? Ali Imran nggih. Surat Ali Imran bu halaman ayat pira sampai kene. Nah ayatnya mengke wa ma Muhammadun illa rasul qad khalat min qabli rusul. Afa imma ta'aw qutilan qalabtum ala aqabikum famay yanqalib ala aqibaihi fala yadurrullaha syai'a wa sayajzillahu syakirin. Wa ka'ayyin min nabiyyin qatalahu ma'ahu ribbiyun katsir fama wahnu lima asabahum dha'fu wa masaka sakanu. Wallahu demi Allah, wallahi demi Allah. Wallahi demi Allah. Laka anan nasa yakti kaya sak temene pira-pira menungso. Laka anan nasa yakti kaya sak temene pira-pira menungso iku lam yakunu ora ana sapa nas, iku lam yakunu ora ana sapa nas, iku yang lamuna padha ngerti sapa nas. Iku yang lamuna padha ngerti sapa nas anallaha ing sak temene Allah. Anallaha ing sak temene Allah iku angzala nurunake sapa Allah. Iku angzalan nurunake sapa Allah hadil ayata ing ikilah ayat. Hatta talaha sehingga maca ing hadil ayat. Hatta talaha sehingga maca ing hadil ayat sapa Abu Bakrin Sayyidina Abu Bakar. Fatalaqaha nuli nampa ing hadil ayat. Fatalaqaha nuli nampa ing hadil ayat sapa annasu pira-pira menungso. Fatalaqaha nuli nampa ing hadil ayat sapa annasu pira-pira menungso minhu saking Abi Bakrin. Falam yasma nuli ora krungu sapa basyarun menungso. Falam yasma nuli ora krungu sapa basyarun menungso ilayat sluha kejaba maca sapa ilayat sluha kejaba maca sapa
Basar ing hadil ayat ilayat sula kejaba maca sapa basar ing hadil ayat. Cerita ya. Jadi ceritane hadis niku yaiku apa? 20 menit cukup lah. Karena dia direkam aja. Ayo mikir secompreng ra mau enak. Nah, niku. Jadi Kanjeng Nabi niku sedone umur berapa? Umur 66 tahun. Kanjeng Nabi sedone umur 60 tahun, 63 tahun nggih. Kanjeng Nabi ku sedone umur 63 tahun. Lah, pada saat itu iki diceritakne ketawal napa jupuk tengahe ngoten? Nek ketawal 3 dina. Yes, kira-kira mungkin konteks wafatnya beliau mau nggih. Wis iki pasang badan. Ya Allah, itu tragis banget. Iki nerangno tentang Sayyidina Muhammad. Kalau dhisik pernah cerita ya iku apa ketika Kanjeng Nabi sedo, temriku Sayyidina Umar ndak percaya, gitu nggih. Terus kula pernah cerita sekelumit ngoten niku pernah pas wae ngaji liyan. Lah, iki dadi ceritane ngaten. Kurang lebih pada tahun 7 Hijriah. Insyaallah tahun 7 nggih, nek gak tahun 7 tahun 8. Kanjeng Nabi sing Madinah iku. Kanjeng Nabi sing Madinah niku ning kono ana sing jenenge perang Khaibar. Ana teges ning Khulasah perang Khaibar. Perang Khaibar itu ngelawan wong Yahudi Bani Nadir ila akhirnya ini. Nah itu perang Khaibar. Nek sing wong Yahudi ning Madinah kan ana Bani Nadir, ana Bani Quraidah. Iku nggih. Bani Quraidah sing kemarin diperangi diingi kok ceritane iku. Lah ketika sabare perang Khaibar iku kan menang, wong Islam iku menang. Singkat cerita, Kanjeng Nabi niku ada orang Yahudi sing bernama sinten ya Allah ya Rabbi ya Karim, Zainab bintul Haris. Ono wong Yahudi jenenge Zainab binti Haris. Iku wong Yahudi yo. Oka Islam. Teng mriku ngaturi Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kan wis kalah wong Yahudi kalah to nggih. Mau nggak mau wong Yahudi niku kan harus tunduk dengan semua aturan kota Madinah. Yaiku apa membayar jizyah ila akhirin, bayar pajak kanggo wong Islam. Iku kan ngoten. Jadi Kanjeng Nabi itu posisi kan menguasai Madinah juga, masih ada orang-orang non Muslim tapi temeriku wajib membayar pajak kepada orang Islam. Tapi temeriku apik ning Madinah itu antara orang Islam dan orang non Muslim itu padha apik. Wis kok Indonesia lah nggih, non Muslim karo wong Islam padha apik. Malah sing geger iku wong Islam karo wong Islam. Sing geger malah ngoten, kadang ngoten wong Muslim karo padha Muslim malah kadang apik. Nah, tapi wong Muslim karo Muslim malah padha geger. Iku jane nabine padha, agamane padha, salate madhepe padha, tapi kok gegeran. Jane iku sing dinut sapa? Sing ngusumne iki sapa lho sing pertama? Sing ngusumne arep riyaya ana ngecet, iki dhisik sing ngusumne sapa to? Lah, pun ketika setelah perang Khaibar itu otomatis kan orang-orang Yahudi niku kan kudu apik meneh karo Kanjeng Muhammad. Nek ndak mau harus keluar dari Madinah. Lah, singkat cerita temriku ana wong sing jenenge Zainab binti Haris. Wong wedok niku. Temriku pengen memberikan hadiah kepada Kanjeng Nabi, bareng ngoten takok ning para sahabat. Zainab binti Haris iku. Zainab binti Haris takok ning para sahabat, Kanjeng Nabi ku remenane daharane apa? Nek pamane bangsa daging-dagingan. Remenane napa Kanjeng Nabi daharane? Maten-maten para sahabat jawab nek Kanjeng Nabi ku remenane apa nek bangsa daging iku wedhus. Daging kambing nggih, daging kambing iwak wedhus. Teng mriku sing bagian sikil bagian ngarep niku remanane Kanjeng Nabi. Makanya niku nek pas wayah korban gitu, pas wayah korban sampean golek napa sikile wedhus sing bagian ngarep atas niat ittiba karo remenane Kanjeng Nabi. Ngono tok oleh ganjaran, Pak. Nah, iku nek gak ngaji yo gak roh. Gitu nggih. Kanjeng Nabi remenane niku nek wedhus niku remanane sing sikil bagian ngarep dua niku, dua kaki bagian ngarep niku remen. Mana ketika napa korban ngoten kula kadang yang nggodak sikil ra ketang oleh sak isi ngisor tok ngoten iki diniati napa ittiba bi Rasulillah. Ade melok nyenengi perkara sing didemeni Kanjeng Nabi. Berarti terus akhir-akhir Kanjeng Nabi remen kali kula panjenengan apa mboten? Nggih. Ade nyenengi perkara sing disenengi Kanjeng Nabi. Yaiku wis minimal arep nyenengi salat yang sik abot. Simpel-simpel sik nyenengi iwak wedhus bagian sikile sing ngarep. Niku remanan Kanjeng Nabi ngoten. Lah Zainab bintul Haris kan takok neng para sahabat remanan Kanjeng Nabi iku. Lah setelah iku
sing jenenge Zainab bintul Haris tembriku gawe memang boleh wedhus terus matur nuwun mempersembahkan utawa ngaturi ning Kanjeng Nabi sikil wedhus bagian ngarep diatur ning Kanjeng Nabi. Diatur ning Kanjeng Nabi. Lah Kanjeng Nabi matur ngoten lagek didahar diklamputi sekedhik ngoten ya. Langsung di napa digowek-gowekne ning arane apa? Wis digowek-gowekne ya. Apa ya? Apa mbok enak aku? Mergo pas iku napa apa jenenge sikil wedhus ki mau ngomong ning Kanjeng Nabi, matur ning Kanjeng Nabi, ampun maam kula amargi kula napa pun diparingi racun karo sing jenenge Zainab. Dadi intine Zainab iku awale niate mboten ten mriku napa? Mboten ten mriku memang seneng karo Kanjeng Nabi utawa ngaturi daharane Kanjeng Nabi, tapi niatane pengen ngeracun Kanjeng Nabi. Lewat daging wedhus ki. Langsung kedigowek-gowekno karo Kanjeng Nabi, manten ngoten. Apa sing mbok Lah, sing sebelah Kanjeng Nabi sing jenenge sahabat, ada sing jenenge sahabat jenenge Bishr bin Barok. Bishr bin Barok sebelah Kanjeng Nabi ku sampai nyun sewu, yo melok mangan langsung kletek ninggal. Langsung Kanjeng Nabi duka-duka ning Zainab. Duka-duka ning Zainab. Apa sing mbok pakakne iki mau? Apa sing mbok wehna aku karo para sahabat iki mau? Karo gone Bishr. Bishr sampai ninggal niku. Tapi Kanjeng Nabi mboten sedo, pas iku mboten sedo. Kan langsung mboten sampai dimaam, digowek-gowekne tok. Mantan-mantan Zainab niku anu Kanjeng Nabi, kula pengen ngetes jenengan. Ngawur. Nek saumpami jenengan raja, mesti niki ngefek. Tapi nek niki saumpami jenengan nabi, mesti mboten ngefek. Mergo napa? Nek nabi ku mesti ada berita dari langit. Ya iku nyatane napa Kanjeng Nabi wau kan ketika Mas Srit sak dilatan niku langsung dikandani karo sikil wedhus ki mau. Kanjeng Nabi ampun jenengan dahar kula niku diracun kali sing jenenge Zainab. Diblonyoi racun. Sampai sing jenenge Bishr langsung mati. Bishr bin Barok. Iku sahabat pas iku lungguh sandinge Kanjeng Nabi. Lah tapi ngeten, efek dari racun niku nggih, efek dari racun niku wis seret wis langsung cerita ketika Kanjeng Nabi 2 minggu sebelum sedo. 2 minggu sebelum sedo Kanjeng Nabi niku ngeterni jenazah. Ngeterni jenazah ten cara pesarean bagi kan ada nggih teng Mekah niku ana pesarean bagi. Nek sing masyhur kan makla niku nggih. Makla niku kan pesareane Mbah Mun bareng kan makla. Ana bagi, ana makla, ana abwa. Niku ning bagi pas iku Kanjeng Nabi ngeteraken di jenazah, ngiring jenazah ngoten kalau ngiring jenazah anak wong ninggal. Lah pas kondur Kanjeng Nabi niku mumet pusing nyun sewu. Mustakane niku mumet banget. Niku Kanjeng Nabi sedo umur 63, pas iku umur 63. Jadi posisi 2 minggu sebelum sedo. Berarti otomatis tahun 11 Hijriah. Jadi efeknya kurang lebih 3 tahun atau 4 tahun. Songko maam utawa dilat temriku wau apa sikil sing diblonyoi racun. Ayo. Lho semanten-manten Kanjeng Nabi iku 2 minggu sebelum sedo temriku napa? Temriku melok ngeteri jenazah ning pesarean bagi. Kanjeng Nabi kondur saking niku mumet. Mumet manten-manten terus pau panas, badanipun pau panas. Akhir-akhirnya terus istirahat. Lah setelah niku Kanjeng Nabi niku nyuwun sewu rodok sering gerah. Sering gerah banget. Tapi gerai Kanjeng Nabi sampai sedo wakilan niku 14 hari atau 2 minggu we. Pas iku dina Senin nggih. Pas ngeterne lekas mumet iku dina Senin. Kan sedone Kanjeng Nabi dina Senin. Mungkin 2 minggu Kanjeng Nabi gerah. 2 minggu gerah. Sering gerah ya, pokok sering gerah banget. Lah iku pas iku mumet, terus sirahe mumet manten-manten apa? Temriku badane pau panas. Tapi temriku walaupun andekno Kanjeng Nabi gerah, niku jamaah sik budal. Kanjeng Nabi niku jamaah sik budal. Lah awake dhewe. Temen masyaallah. Temriki kula pernah nemoni tiyang sing ngoten niku. Niku 3 orang. Mbah Maksum, Mbah Suwadi, Mbah Mahfud. Oh, ya apa badane selagi aku sik budal. Ketika terus masyhur pamane Mbah Suwadi niku sampai napa dibopong karo santri-santri zaman semua. Santri-santri gede iku sampai dibopong. Dibopong mara teng masjid. Jamaah. Mungkin pas kondur dibopong melih. Mergo pengine jamaah. Mbah Maksum juga sama. Makanya Mbah Maksum itu gak ono kodokan. Mbah Mahfud juga sama. Jadi fasabiqul khairatnya zaman niku makanya kula nate kondo Al-Falah iku gede-gedene Al-Falah pas zaman niku Mbah Maksum dadi carane napa? Punjere pas iku dibantu oleh mantune Mbah Suwadi kalih putrane Mbah Mahfud.
ngejer-ngejeri al-falah jam. Nah, pun. Kuwi Kanjeng Nabi sik jamaah. Tapi seminggu pertama niku gerai sik beliau sik rada enteng ya, melampah sik mboten dituntun. Lah 7 hari sebelum sedone Kanjeng Nabi niku nggih mau umet meleh, momen niku sampai semaput barang. Sampai semaput. Manten-manten sampai semaput teng mriku napa? Kanjeng Nabi niku ndhawuhi Sayyidah Aisyah. Ngeten Kanjeng Nabi. Anu, aku ki engko ning ndi? Aku ki engko ning ndi? Aku engko arep diselehno ning ndi? Dan artian apa? Ki engko aku nek mati, ki engko aku diselehno ning ndi? Manten-manten terus kok Sayyidah Aisyah anu pun tenggen kula mawon. Mergo daleme yang Sayyidah Aisyah iku memang posisi paling cedhek kali masjid. Akhir-akhirnya Kanjeng Nabi hari ke-7, lekas hari ke-7 niku dirawat teng daleme Sayyidah Aisyah. Neng kamare Sayyidah Aisyah. Iku cedhek Masjid Nabawi. Wis sebelah pas. Iku 7 hari. Tapi cek jamaah. Mergo daleme garwane kan yo plek ngoten nggih. Kan garwane duwe dalem dhewe-dhewe. Memang kan ngoten. Lah ketika 5 hari sebelum Kanjeng Nabi sedo, iku Kanjeng Nabi mau umet meleh sampai lemes, sampai semaput. Maraton sadar semaput meleh. Niku napa? Pengen budal teng masjid. Pengen banget budal teng masjid. Manten-manten terus sing jenenge Sayyidah Aisyah niku pas sadar Kanjeng Nabi dawuh ning Sayyidah Aisyah. Sayyidah Aisyah kan mergo posisiku kan wis ning daleme Sayyidah Aisyah to nggih. Dawuh ning Sayyidah Aisyah, ya Sayyidah Aisyah, iku aku sampean golekno banyu 7 sumur. Makanya masyhur banyu 7 sumur kena nggae tombo. Aku sampean golekno banyu 7 sumur. Iku terus digrujukno ning aku ning sira. Digrujukne teng mustaqane Kanjeng Nabi. Banyu 7 sumur. Akhir-akhirnya terus dipados nih banyu 7 sumur, terus mriku napa Kanjeng Nabi wis nyuwun sewu pun sehat meleh. Akhir-akhirnya wis iku budal teng masjid meleh. Budal teng masjid manten-manten napa teng mriku wasiat teng para sahabat, sing intine ya tetep cekelano Islam ila akhiri ngoten. Sik dawuh-dawuh, sik ngaji iku. Kanjeng Nabi sik bar salat iku sik ngaji. Tapi sing imami ketika Kanjeng Nabi mboten kiat niku sing imami Sayyidina Abu Bakar. Tapi sik jamaah. Masyaallah. Sik jamaah Kanjeng Nabi. Lah setelah niku kan 5 hari ya. 4 hari niku Kanjeng Nabi sampai nggih ngoten niku malih lemes demes teng mriku niku nggih pengen jamaah malih. Pengen jamaah. Pas iku pas ngisa waktu hari 4 hari sebelum beliau sedo. 4 hari sebelum beliau sedo teng mriku pas wayah ngisa terus Kanjeng Nabi teng mriku niku pengen jamaah maneh. Niku mumet meneh akhir-akhirnya ya semaput. Akhir-akhirnya terus saged sadar meleh sik budal jamaah meneh manten-manten pesen neng para sahabat ngaji pas iku hari Hamin 4 beliau sedo pesene sing tentang aku gak ninggalne apa-apa kejaba aku ninggalne Quran karo sunnah iku. Cekelono wong iku nek umat-umatku cekelono Quran engko bakal selamat. Sing pernah to nggih Kanjeng Nabi tidak mewariskan apapun kecuali Al-Qur'an. Iku to nggih. Iku hadis iku dadi 4 hari sebelum Kanjeng Nabi sedo. Wes 3 hari beliau sik budal teng masjid sing pas hari kedua kan sedene dina Senin nggih, dina Senin tanggal 12 Rabiul Awal. Hari kedua Hamin 2 berarti dina Sabtu. Kanjeng Nabi niku pengen budal jamaah meneh. Wis ngoten niku. Pokok biasanya pas nyedeki pengen jamaah ngoten niku kan otomatis nek lintune Kanjeng Nabi kan nggih ngletak istirahat ngoten nggih. Tapi nek pas pengen budal jamaah, Kanjeng Nabi pengen pedhok-pedhok para sahabat bar ngoten ngaji. Di sini bahas ilmu, zikir karo para sahabat kados biasane. Iku sik mau peksa Kanjeng Nabi. Lah biasane sing nuntun Kanjeng Nabi teng masjid iku Sayyidina Ali bin Abi Thalib karo sing jenenge Fadl bin Abbas. Fadl bin Abbas iku masih sapa? Abdullah bin Abbas. Masih apa adike? Iku pokok dulurane Abdullah bin Abbas. Iku dadi digadeng terus. Kanjeng Nabi teng masjid digadeng karo sing jenenge Ali bin Abi Thalib, mantune piyambak kalih Fadl bin Abbas. Iku ponakane nak dulur kalih Kanjeng Nabi. Pas hari kedua Hamin 2 Kanjeng Nabi sadurunge sedo. Lah teng mriku niku napa Kanjeng Nabi nggih pengen nang masjid maneh. Manten ngoten terus Kanjeng Nabi semaput. Iku nemen-nemene Kanjeng Nabi sampai semaput bolak-balik. Sampai nyuwun sewu sampai Kanjeng Nabi niku pengen digrujuk toya. Grujukon aku. Kanjeng Nabi. Grujukon aku digrujuk toya kalih. Adus lah ini didus. Kanjeng Nabi didus digrujuki.
Iku sampai 3 kali atau 4 kali, terus Kanjeng Nabi teng mriku napa? Wis lumayan penak meneh. Lumayan penak. Niku dina Setu. Dina Ahad, lah pas dina Ahad sedene dina Senin esuk. Pas dina Ahad Kanjeng Nabi teng mriku niku alhamdulillah tidak ada keluhan sama sekali. Cuma ketika teng masjid terus dipopong. Terus napa digadeng kalih Sayyidina Ali karo Sayyidina Fadl bin Abbas. Kadang karo Anas bin Malik khodame niku. Kanjeng Nabi. Semangate jamaah, semangate teng mriku napa pengen nyebarno ilmu, semangate teng mriku pengen ngaji, pengen pikiran karo para sahabat iku tenanan. Makanya ada cinta karo Kanjeng Nabi tenanan. Yo niru sing bangsa ngoten. Kanjeng Nabi kok. Iku nyedeki sedo lho. Kanjeng Nabi sepuh lho, umur 63. Lah sak mantune niku, iku dina Ahad Kanjeng Nabi penak sekeco. Pas dina Senin subuh, kan sahabat-sahabat kan udah seneng ya, alhamdulillah dina Ahad Kanjeng Nabi wis lumayan penak. Cuma sing imami teng mriku Sayyidina Abu Bakar. Kanjeng Nabi pun jamaah. Mboten ketok nyun sewu mboten semaput-semaput mulai. Dina Ahad iku sadurunge sedo. Nah, niku kadang makane apa biasanya nek wong niku sadurunge sedo, sadurunge ninggal, lewara, engko nek nyedeki mati biasanya malah sehat. Kemudian biasanya langsung, nggih to nggih. Iku kena gitu tadi. Kanjeng Nabi nggih ngoten. Kanjeng Nabi ini. Hari Ahad niku sehat tapi nggih tetep dibobok digadeng teng masjid. Nggih sik ngaos. Ah niku nggih. Sik ngaos terus mriku napa Kanjeng Nabi kalih adum ngedum bondone Kanjeng Nabi didum. Didum. Kalih matur babagan sapa sing duwe tanggungan karo aku. Dadi Kanjeng Nabi nggih ngoten niku. Selama 7 hari niku ketika teng masjid, sapa sing duwe tanggungan karo aku duwe tanggungan apa, sapa sing pernah tak dolimi, sapa sing pernah tak gepuk, sapa sing pernah ning kono iku aku utang terus rung tak bayar, sampean ngomong aku. Iku Hamin 4, Hamin 2 niku Kanjeng Nabi pun sering bahas ngoten niku. Makanya sampai anak sahabat kula Kanjeng Nabi jenengan nate utang teng kula 3 dirham. Manten-manten kalih Kanjeng Nabi dibayar. Iku Hamin 7 Hamin 7 niku Kanjeng Nabi sering dawuh-dawuh bapak. Aku njaluk sepurone, aku ngene nek seumpama nek kono awak aku pernah gepuki awakmu, aku pernah dolimi awakmu, aku njaluk sepuro sak baratan. Lepas dina Ahad, lah dina Senin pagi ketika subuh, Kanjeng Nabi niku pun ketok penak. Pun ketok penak. Manten ngoten. Lah sahabat-sahabat niku remen ya. Tapi Kanjeng Nabi mboten bidal teng masjid. Pas subuh niku mboten budal teng masjid. Cuma teng mriku napa saking cendela kamare Sayyidah Aisyah. Teng mriku para sahabat teng masjid kabeh. Manten-manten Kanjeng Nabi dawuh, diterusne salate, salat sampean salat dhewe, sampean terusne salate, salat dhewe wae. Mesti sapa jamaah dhewe kono. Aku ning omah. Ngoten. Iku Kanjeng Nabi ngoten. Lah sak mantune subuh. Manten-manten Kanjeng Nabi iku pun kruwasa. Pun lemes banget, mriku nimbali garwa-garwane niku ditimbali kabeh. Manten wonten terus nyeluk sing jenenge Fatimah, Sayyidah Fatimah kok nyedhek. Anakku Fatimah sampean mrene. Manten wonten kupingmu salen kene tak bisiki. Manten wonten Kanjeng Nabi mbisiki Sayyidah Fatimah. Sayyidah Fatimah. Sampean kon kan niku posisi Sayyidah Fatimah karo nangis mawon iki. Kan Kanjeng Nabi lemes. Aku ya wis ngene iki, aku iku ya efek sangka racun sing tak pangan, sing tak dilat utawa sing tengok tak rasakno dhisik nek ngowahi Zainab iku kok ketoke krasa. Aku ketoke kok wis cedhek ngoten niku Kanjeng Nabi dawuh ngoten. Wah Sayyidah Fatimah nangis. Manten-manten Kanjeng Nabi diterusne dawuhe, tapi ngene Sayyidah Fatimah, ya aku memang arep gak ono, tapi ning kono wong saka keluargaku sing nusul pertama ninggal nusul aku yaiku sampeyan. Sayyidah Fatimah malah guyu, malah senyum. Alhamdulillah. Sayyidah Fatimah malah guyu alhamdulillah. Lah sak mantune niku manten-manten nimbali Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain putune nggih, putune kan kalian niku ditimbali terus Sayyidah Fatimah dikandani manten-manten, Sayyidah Fatimah sampean besok bakal dadi ning kono apa? Sayyidah utawa gustine wong wadon besok ning surga. Nah itu. Makanya Sayyidah Fatimah itu kan Kanjeng Nabi dawuhe sampeyan ninggale ora let suwi karo aku sangka keluargaku sing ninggal nyusul aku sing paling dhisik dhewe yaiku sampeyan. Kanjeng Nabi sedone Rabiul Awal terus manten-manten Sayyidah Fatimah sedone Ramadhane. Ramadan tanggal 3 Ramadan Sayyidah Fatimah sedo. Nek Sayyidah Khadijah iku tanggal 11. Nek Sayyidah Aisyah tanggal 17 Ramadan. Gak let suwi sekitar 6 bulan nggih.
Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rejab, Ruwah, Poso. Kurang lebih 5 bulan saat mantan Kanjeng Nabi sedo, Sayyidah Fatimah terus sedo. Nah, mantan terus Sayyidah Aisyah Kanjeng Nabi lekas wanu nggih, lekas nyuwun sewu kados sakaratul maut niku. Pas iku enek wong dayuh. Enek wong dayuh, manten Sayyidah Fatimah metu nemoni dayuh ki mau. Manten kalih Kanjeng Nabi dikandani, Fatimah, iku duduk manusa tapi iku malaikat Israel, gak apa-apa ben mlebu. Malaikat Israel terus mlebet. Malaikat Israel terus mlebet, manten temriku Jibril nggih nunggoni, tapi sing ngertos kan Kanjeng Nabi. Jibril nggih nunggoni. Pas iku terus Kanjeng Nabi dipangku oleh Sayyidah Aisyah. Kanjeng Nabi dipangku oleh Sayyidah Aisyah. Kanjeng Nabi pun mendel-ndel, bariku wis mendel. Baru cuma modelnya ngeten Kanjeng Nabi. Ma'alladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin wa syuhada'i wa sholihin wa hasuna ulaika rafiqa. Ya Allah, Allahumma maghfirli, Allahumma arhamni, Allah alhiqni bisolihin ya Allah, Allahumma maghfirli, Allahumma arhamni. Ngoten terus Kanjeng Nabi ini. Duwawuh ngoten niku terus. Itu Kanjeng Nabi arep seto. La ilaha illallah ngoten niku terus. Lha iku Sayyidah Aisyah terus manten enek sing jenenge dulurane Sayyidah Aisyah sing jenenge sapa Abdurrahman bin Abu Bakar. Abdurrahman bin Abu Bakar manten mlebet. Kan pirsa nek Kanjeng Nabi posisi gerah niku Abdurrahman bin Abu Bakar mlebet. Lah Abdurrahman bin Abu Bakar temriku nggawa siwak. Terus Kanjeng Nabi niku kalih ningali siwak sing dicekel sapa Abdurrahman bin Abu Bakar. Terus manten Sayyidah Aisyah pirsa, oh Kanjeng Nabi pengen siwakan. Lah ternyata siwake Sayyidina Abdurrahman bin Abu Bakar iku siwake sing atos utawa nyun sewu geretane siwakane kudune pucuke digereti ta kowe. Iku durung digereti. Manten terus digereti karo sinten Sayyidina Aisyah. Sayyidah Aisyah digereti. Dicokoti ya Sayyidah Aisyah, manten terus di siwakne teng Kanjeng Nabi. Sing nyewaki Sayyidah Aisyah. Wakilah Sayyidah Aisyah, wakilah Kanjeng Nabi piyambak sing siwakan. Jadi sadurunge sedo iku Kanjeng Nabi sewakan. Tujuane napa? Ben teng mriku mengki sakaratul maut gampil. Iku Kanjeng Nabi. Awake dhewe. Allah. Lah manten terus sing jenenge wah wektune ta. Setelah terus ya mabar ya ben wis mabar. Ya Allah, iku makanya wis ya Allah, iki engko tekan Sayyidina Umar durung yo, terus Sayyidina Umar. Manten terus Kanjeng Nabi singkat cerita terus itu. Bar siwakan Kanjeng Nabi niku tangan tengene tawe-tawe teng napa toya. Makane kula pernah kandha sebelah Kanjeng Nabi jungkas siwak toya. Pas iku siwake mbuh ning ndi, manten terus tawe-tawe teng toya. Terus tangane Kanjeng Nabi niku tawe-tawe teng toya, pengen wudu Kanjeng Nabi. Posisi ngoten niku lho. Sik pengen wudu, sik pengen daimul napa? Daimul wudu. Awake dhewe. Seberapa cinta kita kepada Kanjeng Nabi? Manten terus Kanjeng Nabi nyepeng toya niku terus disret teng wajahe. Mboten enten. Kanjeng Nabi mboten enten. Wes manten sahabat-sahabat itu udah geger. Sahabat-sahabat do geger singkat cerita nggih, sahabat-sahabat do geger. Terus sing jenenge Sayyidina Umar. Sayyidina Umar itu wong sing paling ganas dhewe. Wong sing paling keras dhewe, bahkan Kanjeng Nabi sampai dawuh, ana nek Madinatul Ilmi kan Sayyidina Umar, ana Madinatus Syaja'ati. Aku kutone kendel. Wa napa wang Umar buha. Sayyidina Umar tegase kaya ngono, kendele kaya ngono, ganase kaya ngoten. Ketika Kanjeng Nabi sedo, Sayyidina Umar niku langsung nyekel pedang. Man qala inna Muhammadan mata laqata'tu unuqahu bihadza saif. Sapa wong ngomong ning kono Nabi Muhammad kok sedo? Tak babat ulune. Iku posisi sekelas Sayyidina Umar seganas itu. Dengan semua cerita yang pernah kula ceritakan Sayyidina Umar. Iku posisi Sayyidina Umar nyekel pedang kalih nangis. Mergo napa? Cara wong iku kan sangkek tresnane karo Kanjeng Nabi, makane napa mboten percaya nek Kanjeng Nabi ku sedo. Sapa wong gak trimo aku, sapa wong sing ngomong ning kono Kanjeng Nabi sedo. Rene yo. Gak trimo. Makane ten mriki hadisnya napa? Hei, ijlis. Sayyidina Abu Bakar terus dawuh ning Sayyidina Umar. Hei Sayyidina Umar, ijlis, lungguh. Ora. Wis Sayyidina Abu Bakar, aku gak percaya Kanjeng Nabi sedo. Iki gak Kanjeng Nabi gak sedo. Iki karo ndrodos. Karo nyekel pedang nang dalem Kanjeng Nabi. Karo ndrodos. Kanjeng Sayyidina Umar sing keren kaya ngono nangis lho. Nangis. Ayo sapa sing ngomong tak babat yo. Lakota tu ngono kau biada saif. Tak ketok gulune. Kok sampai ngomong ning kono iku Kanjeng Nabi sedo.
Mantan kan Sayyidina Abu Bakar tembriki ceritanya dia kan Sayyidina Abu Bakar terus asyhadu alla ilaha illallah asyhadu anna Muhammadar terus langsung ngumatek sapa sing nyembah Nabi Muhammad pun sedo, sapa sing nyembah Gusti Allah ora bakal sedo. Wa ma Muhammadun rasul qad khalat min qablir rusul. Nabi Muhammad itu ya tak ubahnya, Nabi Muhammad itu adalah utusan Allah yang sama dengan utusan-utusan terdahulu, yaitu apa tetap sedo. Sayyidina Umar mantan pedangnya langsung disalahnya pek karo nangis drotos. Mergo bahwa Sayyidina Umar ya Allah, Abu Bakar, iku Quran yo, aku kok sampai lali karo Quran iku. Padahal Sayyidina Umar kan hafal Quran. Mama Muhammadun kan Quran tadi. Aku kok sampai lali ayat iku. Sayyidina Umar sing kan drotos. Makanya wong demen iku wong tresno iku apa mbok dikandani kaya apa ya kadang durung geng. Mergo Kanjeng Nabi Sayyidina Umar gak percaya nek Kanjeng Nabi sedo. Nah, pun singkat cerita, makanya bahwa kan Sayyidina Umar sampai ngoten gak percaya nek Kanjeng Nabi sedo. Wes manten ngoten sing jenenge Sayyidina Bilal sing tukang adzane muadzine Kanjeng Nabi. Sayyidina Bilal teng mriku niku napa nangis ra barbar. Nangis gak barbar. Lah setelah Kanjeng Nabi sedo, khalifah niku diserahkan kepada sinten? Sayyidina Abu Bakar. Sak mantune Kanjeng Nabi sampun dipun sarekne, Sayyidina Bilal bin Rabah sing tukang adzane Kanjeng Nabi teng mriku niku napa matur ning Sayyidina Abu Bakar. Sayyidina Abu Bakar niki sak menika khalifah panjenengan. Kula teng mriki badhe matur dhateng panjenengan, kula badhe medal saking kutha Madinah. Kula badhe medal saking kutha Madinah. Lah ana apa? Kula nek teng kutha Madinah niku mboten kiyat. Mergo cara Sayyidina Bilal iku ya. Sejak iku nangis apa meneh pas adzan. Kula mboten kiyat. Nek tetep manggen teng Madinah. Kula mboten kiyat. Manten wonten Sayyidina Bilal terus pindah ning daerah Syam. Daerah Syam. Terus urip terus mantan-mantan urip teng mriko. Urip teng daerah Syam. Sayyidina Anas bin Malik juga sama. Sayyidina Anas bin Malik yaiku apa sing khidmah ning daleme Kanjeng Nabi selama 10 tahun niku, teng mriku pindah teng pundi? Pindah ya Allah ya Rabbi karim pindah teng Basrah. Karena napa wonten sahabat-sahabat sing ngoten niku mergo gak mentolo, Pak. Ora kuat sing teng mriku Kanjeng Nabi wong sing apik kaya ngono ning kono kok sedo. Ning kono kok sedo. Lah sing Sayyidina Bilal kuwi mau Sayyidina Abu Bakar sedo. Abu Bakar terus sedo, khalifah diserahkan kepada Sayyidina Umar. Ketika Sayyidina Umar dadi khalifah, temriku Sayyidina Umar niku matur ning Bilal, sahabat Bilal, sampeyan to balik ning Madinah meneh, balik ning Madinah meneh. Mboten kula mboten kiyat nek teng manggen teng Madinah mboten kiyat. Kula nek pamane kangen kalih Kanjeng Nabi, kula tetep teng Madinah, tapi nek kula manggen teng Madinah mboten kiyat. Mergo wong yo tresno paling kalih Kanjeng Nabi. Makanya kula sampai pernah matur yaiku apa? Nek awake dhewe ku ancen tresno ning Kanjeng Nabi tenanan. Sing jenenge Sayyidina Abdullah bin Abu Bakar, gitu. Sayyidina Abdullah bin Umar, putrane Sayyidina Umar sing jenenge Abdullah, iku ketika temriku sikile sakit, langsung nyebut, "Ya Muhammad," langsung waras, Pak. Mergo sangkek tresno ning Kanjeng Nabi. Makanya adewe kok mriku ya Muhammad gak waras, berarti urung tresno. Makanya adewe iki kula sering kondo bola-balik. Adewe tresno ning Kanjeng Nabi lah, tresno tenanan. Sembarang kali shalawate diokehno, lakune ya ditata. Lakune ditata. Niru tindak lampah Kanjeng Nabi. Matur-matur ketika zaman Sayyidina Umar tamriku Sayyidina Bilal iku purun kersa balik ning Madinah. Mergo napa? Sing nembung iku Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain. Putune Kanjeng Nabi wis gak mau mengelak, wis gak iso nggih. Gak iso ngelak mergo sing nembung Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain. Akhir-akhir balik teng Madinah meneh, matur-matur kalih Sayyidina Hasan tamriku didhawuhi, sahabat Bilal, Sayyidina Bilal sampean adzan kados riyin melih. Sampean adzan kados melih teng Madinah nggih. Mergo sing dawuhi putune Kanjeng Nabi sahabat Bilal nggih derek dawuh. Akhir-akhir sahabat Bilal adzan pertama kali teng Madinah Masjid Nabawi. Pas Allahu Akbar iku. Allahu Akbar. Pas asyhadu anna Muhammadar Rasulullah gak iso nerusne, Pak. Sayyidina Bilal gak iso nerusne adzan. Nangis guguk iku. Sayyidina Bilal. Dibaleni maneh asyhadu an gak iso terusne. Hayya nangis meneh sampai suwi. Mergo napa sahabat Bilal iku tetep kemutan. Biasane ketika aku sakbare adzan iku aku moro ning daleme Kanjeng Nabi terus aku muni assalatu wassalamu alaika ya Rasulullah. Makane disunahkan maca sholawat iku setelah adzan bukan sebelum adzan.
Mergo napa sahabat Bilal iku ketika zaman Kanjeng Nabi sik sugeng iku sabare adzan mari nika nggih bar donga mantan-mantan assalatu wassalamu alaihi. Marane Kanjeng Nabi assalatu wassalamu alaika ya Rasulullah. Mergo daleme kan cedhek. Cuma terus akhir-akhir wong-wong saiki sholawate sadurunge adzan. Makanya untuk pondok Al-Falah subhanallah diirihno nek pengen sholawat diirihno. Iku sholawate sabare adzan. Iku sing dilakoni Sayyidina Bilal. Mantan-mantan Sayyidina Bilal gak kuat ngempet, Pak. Gak kuat ngempet. Nah, niku nggih, iku ceritane tentang Sayyidina Kanjeng Nabi pamane sing Sayyidina Umar ki mau. Makane yo ide apa to nggih? Ide umat sapa umat sapa? Umat Kanjeng Nabi. Iku Kanjeng Nabi sik sadurunge sekarat. Sadurunge sekarat niku nggih. Sadurunge sakaratul maut mriku kan disandingi malaikat Jibril. Pripun ya Sayyidina Jibril pripun? Napa nek Kanjeng Nabi? Umat kula pripun? Pun aman, umat jenengan aman, pun aman, pun. Selagi kok tesih nderek panjenengan tesih kok gadah iman, ngugemi iman, niku tetep aman, tetep mlebet swarga. Niku Kanjeng Nabi sik mikir umate, Pak. Sik mikir umate. Pamane Kanjeng Nabi niku pernah nggih suatu saat Kanjeng Nabi niku nangis. Zaman sik sugeng sik sehat. Kanjeng Nabi niku pernah nangis mantan takkoki sahabat. Kanjeng Nabi kenapa kok jenengan mular niku kenapa? Aku iku kewangen, aku ruwindu karo umat-umatku, karo napa? Karo dulur-dulurku, bahasane ngoten. Aku ruwindu karo dulur-dulurku. Loh. Lah niki rak nggih dulur-dulure jenengan sedanten sahabat muni ngoten. Manten-manten Kanjeng Nabi dawuh, nek sampean kabeh iku sahabatku. Ya dulurku ya sahabatku. Tapi sing paling tak rindokno iku sapa? Ya iku salah siji sapa dulur-dulur. Lah dulure jenengan iku sinten? Ya iku wong sing ngimani aku tapi gak pernah weruh aku. Wong sing ning kono gelem manut apa lakuku, apa sunnahku, manut Al-Qur'an, manut dawuhku, tapi gak pernah ketemu aku. Iku Kanjeng Nabi ruwindu banget. Dompemen banget sing ngoten. Nah, niku makane nggih masyaallah. Lah, dari sekian ngeten iki masyaallah dadi adewe apa? Adewe nambahne tresno ning Kanjeng Nabi. Ya oke lah adewe ndelek majelis selawat. Oke lah adewe ndelek majelis ngaji. Oke lah adewe maca selawat, tapi yo ditambahi tresnone dengan cara napa? Yo ditambahi temriku napa? Ben dina mundak tindak lampah Kanjeng Nabi mundak dicontoh, mundak dilakoni. Mundak dilakoni. Aja nggur ngandelno temriku apa wis aku aman, aku mati Kanjeng Nabi. Iya, iku aman. Tapi Kanjeng Nabi niku tetep berharap napa? Yo tetep umat-umate Kanjeng Nabi nderek tindak lampahe Kanjeng Nabi. Sekuat tenaga nderek tindak lampahe. Iku baru sing jarane tresno temenanane Kanjeng Nabi. Kula sering kandha-kandha. Niku makane temriku. Iku ya ngono. Sampai sing jenenge Sayyidina Umar sampai tresnone gak percaya nek Kanjeng Nabi sedo. Sayyidina Bilal kaya ngoten niku. Makanya adewe juga membangun tresno. Membangun cinta ning Kanjeng Nabi. Manut lah. Makanya kula sering kandha bola-balik. Nek adewe nglakoni perkara apa wae, iki pernah dilakoni Kanjeng Nabi. Matur suwun alhamdulillah aku wis nglakoni perkara apa sing dilampahi Kanjeng Nabi. Iku baru wong tresno temenan. Makane kula sering kandha napa yaiku alamatu hubbi Rasulillah, tanda cinta kepada Rasulillah yaiku apa? Al itaatu bisunnatihi saniyah. Tanda cinta kepada Rasulillah yaiku apa? Selalu mengikuti, selalu tunduk, selalu temriku napa? Pengen niru apa tindak lampahe Kanjeng Nabi sing sangat luhur. Nah, niku ngoten. Ade temen iku. Wis iku tenanan, kula kandha tenanan. Kula dhewe nggih ngoten ya. Oh ya. Makanya aku ngetes cinta kula nu kadang gampang. Ngene niku, kita awak rapat tek penakno ya Muhammad. Aku maca burdah sepisan kok wis waras. Berarti insyaallah no. Nek maca burdah rada ping pira ngono wis panggah waras-waras berarti Allah itu berarti tresnoku kurang. Ngoten lho nggih. Masyaallah. Lha iku makane ngene ku wau. Sangkek tresone sing jenenge Sayyidina Abdullah bin Umar. Sayyidina Abdullah bin Umar putrane Sayyidina Umar temriku pernah sing sikile lara, sikile sakit manten-manten langsung bengok ya Muhammad langsung mari, Pak. Langsung mari. Lah niku memang tresnone wis tenanan. Lah dhewe ku mengke sing dhewe gandoli iso. Nek gak Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi rindune karo dhewe kaya ngono, mosok dhewe gak tau rindu, mosok dhewe gak tau temriku pengen niru lakune. Nah, makanya adik kudu bangga ngaji hadis ngeten iki kudu bangga nggih. Kudu bangga alhamdulillah wis niru tindak lampahe Kanjeng Nabi yaiku nyinaoni apa sing didhawuhna Kanjeng Nabi.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad sholatan taj'aluna biha min ahli ilmi dhahiran wa batinan wa tashuruna fi batika sholihina fi dunyana wa ukhrana wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma Al-Fatihah.